Kidang oke Mbah Yanto Blay yo kadang-kadang campur sari jelas nada. Kula ki bogel ati prayekna mijil saking Teltabumi Sekawati Sragen Asri. Monggo all artis jumeneng kabeh rasa ndeloki film drakor ae. Nyambut gawe. Yuk lagu perdana Miak Sepining Swasana kadang-kadang jelas nada ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon Gugur Gunung. Bocah gunung, sorry. MC sosok salah mboten napa-napa Pak Dar nggih. Maklum Bu niki sampun tuwek dadine sok lali. Tuwek. Kaya klopo Dik, saya kental santene. Oh. Kowe ngrasake to. Oke. Ya, dalu oke. Ayo. Bocah gunung dados. Astri, Mbak Wiwit. Masih dari dodo. Raken bergoyang. Iya. Purwodadi gombong-gombong. Asik.
bolo to kene sampean dicoket dina. Karo Mbak Yanti lho. Saya bengi saya kebak malan. Iya, Mas. Wes. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Butuh napas buatan orang? Capek aku. Tari? Apik kowe gede kowe. Orang. Nak ngunamu kan anone gede lo tampungane lo tut. Cek gede ngene Erik. Erik. Mau karo Erik gede. Padha Gede. Luwe gede Erik lho. Mau jalan-jalan karo Lulu padha daginge. Yo, masukin, Dek. Apa kowe ra kelingan? Pak Slamet seluruh jajaran panitia asik Mas
Bunungki. Bunungki. Beliau monggo. itu hanya penikmat, Dik. Oh ngono. Kaya aku, dadi sing gerak iki kowe. Oh iya. Ngono. Heeh. Sing aktif kowe. Iya ngono. Aku penikmat ya. Ya, Dek, lebokke. Pak Dar iki kumujeng ae ngersake Panyuwunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci aku titip salam kangen jroning ati Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku ngarang sliramu biyen nate anggo tresno bebarengan ning gedung ombong saiki adoh kapandhe tanpa kabar kepiye warepane aku tansah ngantu-antu moga liya dina bisa ketemu pancen kudu takoni yen kok tresno aku duweni anak di mana anak kambing sayang. aku terasa jroning ati nanging piye kudu tak lagune enak iki lagune Mas Sanyoto Landak ngangge nggih hae Pak De Pokoknya dina iki lakone Pak Slamet kok. panyuwunku Slow, wae. mring sliramu rungokno tangise ati lewat angin wanci telu aku titip salam kangen jroning ati telaske monggo hae niki hae nggih Stasiun Tugu Riyen kan? Asik bersama dengan campur sari gelas nada. Monggo dulur-dulur saking Purwodadi. Mbak Wiwi. Mas Tri.
ki ngerti lho. Iya ya Aku maaf. ki MC. Maaf. MC diomongi ae. Mikir Halo, aja Mas. dipateni toh kowe iki. Iku Mas siapa kenalan dulu tadi belum sempat Sing kenalan. di Hamba Allah itu pokoknya yang bercahaya, bersinar. sing kacamata. Bukan yang samping topi pakai kaos putih, pakai hoodie hitam. Kuwi pemborong. Oh, pemborong pantesan ya were akeh. Wah, Aku diborong. tadi kepen. Aku mau diborong, jangan. Stasiun Tugu. Sing tenanan oh, Mas. Hei, Iki ditangkap lo saweran. kowe lu. Stasiun Tugu. Sing dadi seksikan muka-muka seliramu eling aku kapan kundulmu tak tunggu. Dadi Mas bergoyang Andra. sampai astaga. Iya. Yang jelas. Aduh. Ayo Mas, saya kenalan dulu. Bos yang mana? Nah, halo. Ing langit iku nalikane aku pisan tak ungkapake sliramu pamit aku kapan kondurmu tak tunggu. Mas siapa namanya? Mas Selamat sampai bawah, sampai jumpa. Mas Joko ini namanya Mas siapa? Mas Gia. Mas Gio mboten, aku sudah siap. Maksudnya aku udah siap nyanyi gitu loh. Aduh, jadi salah. Biasa aja bokel gak usah cemburu. Santai. Tak kira ngeremuk aku. Pengen loh. Lah kok kono wis ngene lho, ora ngerti kok. Kok aku minggir. Gak boleh body simmer, gak boleh Bukan body masalah shaming. body, aku kok kono wis mencereng ki mau kok. Oh iya. Mana aku gitu. sabar anak. Mas Selamat makasih ya. Ini beneran banyak banget loh. Tapi nanti buat beli bensin masih ada kan? Takut aku Pak. Mentang-mentang ke biduan terus tak entek-enteknya lah mbak biduan gak penak aku. Iya siap, besok kerja lagi ya. Stasiun Tugu. Sing dadi seksikan isu. Sliramu eling aku kapan kundurmu tak tunggu.
jawab malah Pak Slamet iki. Lah ayo Pak Ter. Ayo monggo, gek dilebokne sampun jenengan bayar, ayo. Napa mau? Ayo sengisor. Sengisor. Iki ditebaske lho, Ker. Dalan iki Dari atas ya Pak ya, dari atas. patut entekne. Aja kuwatir Wiri, Ayo. nek karo Pak Slamet kuwi AC sitok ae lah Kandhani semono iki ra kok. entek. Biasanya iki 1,5 juta entek lho Pak Slamet. Panasonic iki. sing sak PK apa piye? Oh, entek Pak garis 1 Pak. Rasa nglamun yen Matur nuwun Pak Tan. Bilongkas mulia. Nggih. Aja
keluarga besar Bapak Soekarno dan juga Ibu Haryanti mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.